Iki Bagong iki gagal dadi dalang lho, sekolah SD ra lulus-lulus ya ngene iki kok piye apa daya tangan tak sampai pengennya dadi dalang. Walah Bagong, Bagong. Oh, Bagong dugal sekolah bolos wae kok pengen ndang lulus. Iki lagi lho, iki Bagong iki lagi SD lho. Tau kaya ngene iki, sekolah SD kudune kan SD iki 6 tahun, lah kok Bagong SD iki 8 taune rong lulus lho. Lah piye aku ya pusing, mungkin aku ya disenengi bu guru ya lho ya. Guru Pak Guru iki seneng karo aku, gara ora lulus-lulus. I don't know. Saya juga tidak tahu apa yang harus saya perbuat dengan pola tingkah saya sendiri ini lho. Aku ki ora ngerti, jane aku ki ya pengen dadi dalang. Lah kok apa daya tangan tak sampai. Oh, Bagong. Sekolah ki ya bocah sekolah ki aja kaya Bagong iki lho. Sekolah ya sing sregep, ana tugas, ana PR dikerjake. Sekolah ki ya mlebu ngono ki. Wong omah pamite pangkat sekolah disangoni wong tuwa. Lah kok nang dalan ki ketemu koncone, "Saya ora siap mlebu wae. Males wae. Ngopo sekolah? Sekolah ora ana gunane. Sekolah ora ana gunane, sekolah terus." Piye? Ayo ayo bolos wae bolos. Bolos dolan. Rokokan sik kene mampir sik rokok-rokokan. Golek es do kanca-kancane do mlebu. Awake dhewe lagi dolan ya toh. Dolan nongkrong ning kono lho, nongkrong ning kono enak tenan. Hah? Ya toh, sik rokokan. Waduh. Jan Bagong nduga tenan awet SD lho jenenge Bagong nduga tenan. Kon sekolah ra mangkat disangoni malah dienggo tuku rokok. Jan bocah iki piye karepe seragame wis merah putih. Artinya kalau pakai seragam merah putih ini berarti Bagong ini masih anak SD, masih murid SD lho. Iki celanane Bagong cek merah ya ngene ta. Dasine merah, bajunya putih, topinya juga merah putih seperti ini. Jangan sampai teman-teman semuanya itu meniru pola tingkahnya Bagong. Pola tingkah yang tidak baik seperti Bagong ini jangan ditiru ya lho ya. Dia dari rumah berangkat pakai sepatu, pakai seragam. Celananya merah, bajunya putih, wong topi. Ning dalan ketemu koncone. Alah duh, wis ra sida. Asa sekolah wae rene tak kandhani. Cekak iki. Cekak udut sik rokok-rokokan sik. Wah, sedot sik jebol. Waduh. Piye apa daya ngene iki? Ya wis nuruti kanca lah. Pengine aku ya urip karo kanca kok. Nek kancane susah ya aku melu susah, kancane seneng melu seneng. Lah kok jebule dijak kanca mbalas. Waduh, Bagong iki jan piye to, Gong? Sekolah ora cetha, Bagong ora pokro. Jane cita-citane Bagong iki pengen dadi dalang, Lur. Pengen dadi dalang sekolah SD lulus, SMP lulus, terus baru SMKI ya toh. Bar SMKI terus lulus dadi seni karawitan. Sekolah menengah karawitan Indonesia, pedalangan, jurusan pedalangan lho. Lah kok ora pokro ngono jane cita-citane dhuwur, padahal tangan tak sampai tergoda imannya untuk sekolah, tergoda oleh teman-temannya, kepleset lho. Bagong kepleset, kanca-kancane melu, dijak kanca-kancane melu rono. Kancane rene melu rene. Ayo, wis sekolah bae. Sekolah ngono apa? Sekolah wong pinter wis akeh gaya sekolah. Awake dhewe iso men yo bakal ukur dadi kuli kok sekolah dhuwur-dhuwur. Ngono. Aduh, repot karo Bagong wis capek, pusing. Nah, teman-teman semuanya, ini jangan seperti kalian ketika itu menjadi murid sekolah ya toh. Jangan seperti Bagong ini. Bagong ora cetha, kon sekolah ora cetha, bolos ae. Jare tugas PR dikerjake.
Pamitnya kok omahe mangkat sekolah nganggo sepatu, nganggo seragam merah putih, nganggo topi, ganteng kok omahe. Nek Bagong nek nang omah iki tertib. Karo bapak ibu nggih, kula Ibu Rama Ibu, kula badhe sinau riyin, nyuwun donga pangestu, kula Bagong badhe budhal sekolah. Lah kok tekan dalan aduh, ketemu koncone wis ora dadi sekolah, ora tekan sekolah. Aduh, Bagong dugal pengen dadi dalang kok ora. Ya sing ngene iki wis ora iso dadi dalang ya lho. Ketemu pirang perkara, yes. Pada ya tangan tak sampai, tapi ya terbujuk rayu oleh godaan teman-teman bukan bolos piye ngono ya lur ya. Atur nuwun lur, aja lali sing sekolah iki tenanan. Wong tuwa sing golek duit ya tenanan, do sekolah ra tenanan. Ya gantungan cita-citamu setinggi langit lur. Gantungan cita-citamu setinggi langit. Coya Bagong ngene iki, Bagong ora cetha. Wis ora pokro nek sekolah kan sekolah jangan sampai seperti Bagong. Nanti kalian akan menyesal di kemudian hari ya. Sekolah pasti suatu saat itu ilmu yang kalian dapatkan sekolah itu atau ijazah itu yang kalian miliki jasanya itu pasti akan berguna. Begitu lur, jos Bagong jos ya lur ya.